gerek kebulan sapi piyang tanihan jale pales baleni pales baleni ake baleni api suara satu suara dua dene ana cerang
Duwun. Alhamdulillah hingga namastu nama sidam sekaring bawono langit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seh kang kerane Gusti. Ika karo pika bagas kewarasan biwah kawilujengan. Mugi tansah kapeten nombring sagung waratin dumadi panjenengan sedaya lan kula. Para matur dhumateng para ngarsanipun diri sepuh, aji sepuh. Migahipun para alim ulama ingkang agung mastuti dhumateng pepayan kautaman. Saha ingkang rinten kalawan dalu tansah sinadhi kitab suci Wahyuning Ilahi minangka panutuning kiblat para panembah ingkang satuhu kinapenten. Para pangemban teng praja satriyaning nagari minangka patampan topeng para kawula dasih kang satuhu kinurmatan dumateng para sutresna budaya ingkang mampatoten pelataran pasar pon ingkang hambek berbudi dharma ingkang saha mantos sinudar sono kepareng kawula pambimara anggula temah kliwanu kula pun Irwan Bagus Saputra ingkang maniti tata laksana adicara anniversary kuda prawira ingkang dalu menika gelar keridha wonten ing pelataran pasar pon. Saderengipun arep tamari tata adicara kalapan sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken maringi puji liwah puji syukur wonten karsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumitune barokah saha rahmat ingkang satemah hambabar daya pangaribana ingkang tumanduk dumateng para kawula dasih. Kajene kesalebeting kalenggan menika panjenengan sedaya lan kula saged kempal marunggal kanthi karaharjan tebing sabdi kala bikaulina alhamdulillah rabbil alamin. Salawat salam kujuk wonten junjungan kita jalma pinunjul mustikaning jagat Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita watu-watu syafaatipun pitunyah hadal akhir. Kepara matur dhumateng ngarsanipun para pandemen sutresna budaya. Adicara ing dalu menika nggih anniversary jaranan kuda prawira ingkang dipun pandhegani adminipun jaranan Jelang Karim. Kepara matur dhumateng ngarsanipun para sutresna budaya. Wiwit Purwa Madya nganti wusanane sedya apabila panjenengan sedaya paring pudyastuti pudyasta nganti saparipurnanipun pagelaran. Ngaturaken agung panuwun dumateng kanca-kanca tulungagung ingkang sampun paring pabiyatu anggenipun kuda prawira hagelar ing dalu menika. So matur agung panuwun dumateng para pabiyatu-pabiyatu ingkang sampun pabiyatu ing dalu menika. Mugi rahayu kang samya tinemen ing wasana sesarengan kaliyan jaranan kuda prawira. Dumateng Widyawati saha Wiraswara kondangnya kota Tulungagung. Oh, Prawi. Sayo. Bisa mora. Piye Mas Tito? Ya sing ngene iki. Wis lanang dhewe ya karo Mas MC ngono. Mangga, terus nih, Mbak.
Matur agunging panuwun dumateng para widyawati saha pira swara kondangnya Kota Tulungagung dan juga Trenggalek sampun kerjekar paring lelipur dumateng para panemben seni sutresna budaya ing dalu mriku kanthi surya kaping 8 November 2025 wonten ing dinten Setu Wage kabiyantu dening para vendor-vendor matur agunging panuwun. Niki alhamdulillahirabbil alamin adicara ing dalu menika saged kagelar kanthi meriah dening pambiyantu kanca-kanca saking Son dan juga ya, lighting dari Kijah Menuk Audio. Kijah Menuk Audio nggih. Niki dan juga dipun merihaken dari konco-konco campur sari wiyoso laras nggih niki matur agunging panuwun dumateng para kanca-kanca ingkang sampun paring pambiyantu saha ing dalu menika adicara saged kalampahan saking sponsor-sponsor ingkang sampun paring pambiyantu dening Kuda Prawira gelar krida ing dalu menika nggih kula sebataken setunggal pokok setunggal saking PT Mahawijaya Toko Kasanah Jelang PB Geng Remaja Taylor Alen-alen Jadul Pak Karim Family Bakery Dino Putra Jayeng Mart RM Bayu Putra Osin Serba Ayam Dimsum Andalan TB Pakuwojo Klasika Saya Terang Elektronik Delima Hari Aquatik Toko Anaja Istana Mainan Fukuh Adi Fotografi Jaraan Karangsuko Toko Delivra Pendopo Garden Karno Sport Mbaks Art jan nggone neng antru kono Sumber Alam Motor nggih lan ugi para kanca-kanca ingkang boten kula sebat boten saged kula sebat setunggal boko setunggal ingkang sampun paring pambiyantu adicara ing dalu mriku saged kagelar wonten ing pelataran Pasar Pon kanthi meriah saha iki ada 2000 penonton iki kisaran 2000 penonton ing dalu mriku lenggah kanthi adem ayem guyub rukun warga Trenggalek alhamdulillah ing bengi iki ora nggur jaranan tok ana pengajian ya ana acara apa nek alun-alun pencak dor pentas seni Bazar pentas seni wonten alun-alun ya. Niki saderengipun para putra-putra saking Kuda Prawira medal saking Sasana Busana niki dipun aturaken setunggal mboko setunggal dhisik artis-artis cantiknya Kota Trenggalek khususnya. Iki setunggal mboko setunggal jengkar kolek sampun saking para putra-putra juritipun saking Kuda Prawira paripura hanggennya ngulas wadana angge dibusana samangke dipun dalaken setunggal bosco setunggal ajon ya nak jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana budaya sarengan kalian wiyoso laras ada juga Kuda Prawira sumangga. Ayo dok Raisa jekar saking sasana palenggahan. Zewi lujeng dalu Pak Po. Lujeng dalu no. Wah jan Pak Po yo ngene. Elek-elek nom-nomor ritek kene Pak Po. Pak Po iya. Ngene no. Alhamdulillah iki awake dhewe sowan wono pelataran Pasar Pon. Iki tentunya untuk para warga masyarakat Kota Trenggalek sudah tidak asing lagi dengan kita berdua. Iya betul. Kayane lho Mas. Kayane tapi sih. akeh sing takok-takok sapa lho MC-ne iki sapa lho ngono. Aku lho yang ngono sapa lho sakjane artis. Iya. Artisnya ganteng-ganteng bagus-bagus. Rapane sing nabuh ya bagus-bagus. Bagus-bagus. Sing ngendang jenenge Mas Bagus. Iya toh? Oh betul betul. Nah, iya.
Apa lo cah? Ya apal perasian, jenenge Mas Bagus. Saya apal mas. Iya. Oh main lo bisa apal aku. Oh main yo sik apal. Yo sing ngrep ngendangi para. Nah, iki alhamdulillah wae dhewe sowan rene paring lelipur sarengan karyan Kuda Prawira. Iki acarane anniversary yang ke-1. Satu. Ya. Oh yang ke-1 ya mas ya. Yang ke-1 bukan yang kedua. Karena diduakan itu sakit. Sakit. Betul. Makane menungso ki kudu yang ke-1. Yang ke-1. Jodone kudu dadi sing pertama lek loro Kayak kacung. Oh, kayak kacung. Kira-kira Sama ndak, Sir? krungu kabar arep dadi telu kok Manan. Ya aku yo sitok ae wis ora Sitok ae. tetel. Ya no, iki paring lelipur sarengan kalian Kuda Prawira ingkang kaseguyung dening kanca-kanca campur sari saking Biyasa Laras. Lagune manut monggo, pokoke regeng-regeng kanggo ngregengke dalu menika sarengan kalian Kuda Prawira. Sumangga. Ya satu buah lagu. Satu tembang lagu Makura Agung Panuwun ya Nok. Silakan untuk beristirahat ya. Niki ngaturaken dumateng saking para pamirsa Sutrisno Budaya. Niki sampun kajengaraken setunggal yaitu ada Mbak Raisa Dita, artis cantiknya Kota Trenggalek ingkang sampun melanglang buana di dunia nyata maupun dunia gaib. Nggih, niki katuran dumateng para bapak